Kadang-kadang kami ku prihatin, Pak, melihat keadaan umat manusia, khususnya umat Islam. Dikasih Tuhannya fasilitas untuk menghadap, contoh sholat. Gak bisa untuk bertemu Allah. Hatinya, ruhaniah hanya bertemu terhadap wajah-wajah selain Allah. Tergantung kita posisinya itu, poksinya kerja apa. Misalnya saya kerja dagang, mesti ingat dagangan. Hati eling dagangane. Ibu-ibu habis cuci-cuci, dijemur, belum sampai kering, dengarlah air hujan krotok-krotok waktu sholat. Mesti ingat jemuran. Gak bisa, Pak. Padahal kalau boleh saya katakan pada malam hari ini, lewat surat Al-Baqarah ayat 238, tentang masalah sholat itu bagaimana sih? Wajib bertemu Allah. Hafidhu ala sholawah was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin ay khashiin. Orang syariat mengatakan khusyuk. Khusyuk itu bertemu kepada yang disembah. Wajib. Sebetulnya itu wajib. Mana ulama yang berani mengatakan sholat itu wajib khusyuk? Nggak ada. Makanya saya kadang-kadang di hati itu miris, Pak. Melihat pengikut kita hanya seperti itu, kita diam saja. Bahkan kita juga sama dengan mereka. Mulai ibtidak ngajari sholat jasmani, naik sanawiyah, yo panggah pancet, yo itu yang diajarkan diulang lagi. Kemudian aliyah sama, lulus aliyah musawirin, kadang-kadang sih sama. Nggak pernah membahas bagaimana sholatnya ruhaniyah. As-sholatun daimun, sholat daim itu bagaimana? Nggak pernah dibahas. Bagaimana bisa ningkat? Akhirnya ya itu-itu saja. Jadi prihatin saya melihat keadaan yang seperti itu. Lah, oleh karena keadaan ruhaniyah umat manusia seperti itu, maka asbabun nuzul ayat ini diturunkan. Hafidu dong rekso sira kabeh ala sholawah ay al maktubah, sholat yang dilakukan jasad jumlahnya ada 5 waktu. Tapi gak berhenti di situ ayatnya. Wassolatil wusta. Wusta itu tengah, Pak. Berarti ruhaniyah. Jagalah juga sholatnya ruh. Apa? Ini wajah wajhiya. Makanya mengapa sebelum Fatihah biasanya kan disunahkan membaca doa iftitah. Lah ngono nggih. Inilah yang sering kita baca. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh hanifan. Bagaimana kita paham? Wong ilmu tentang noto rasa gak digelar. Laksana. Kita mulai kecil, Pak, sampai umur 60 di tengah hutan, nggak pernah diajarkan 1 tambah 1 sama dengan 2. Bisakah? Suatu saat kita tanya 1 tambah 1 berapa? Bisa menjawab? Nggak bisa. Bisakah mereka-mereka ketika di alam kubur, alam barzah menjawab marrobuka, sementara Allah itu enggak pernah diajarkan tentang Allah yang sebenarnya itu? Bisa menjawabkah? Enggak bisa. Jawabannya mesti gini. Waktu ning dunya hatiku itu ada wajah wanita. Jawab saya, An-Nisa Rabbi. Ya wong wedokku sing tak tinggalno ayu iku pangeranku. Dunya brono sing mewah, mobil-mobile, rumah-rumah, pokoknya harta benda mewah, kekayaan. Jawabnya nanti ya iku Tuhane. Malaikat Mungkar Nakir takon, "Man rabbuka, sopo pangeranmu?" Jawabku, berhubung ning dunya itu yang menjadi kekasihku itu adalah duniawiyah mewah, ya itu jawabannya. Inilah mereka yang dituangkan Allah dalam satu ayat, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Barzah berarti jenengan iki diseket dengan dinding yang amat tebal, gak bisa kemana-mana. Ruhaniyah kita di dunia diseket oleh nafsu lewat kesenangan dunia ini, barzah. Bila mana waktu di dunia barzahnya belum roboh, belum hilang, maka malaikat Mungkar Nakir tanya, jawab sampean ya itu. Tapi bagaimana bagi mereka yang saat di dunia ruhaniyahnya ini sudah sampai pada Allah? Buka di dalam surah Al-Baqarah 257. Itu antara dua orang. Sing waktu ning dunya iku mau Tuhane dunya, jawabing kok ya dunya iku pangeranku. Tapi bagaimana mereka yang waktu ning dunya, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur. Karena waktu di dunia jenengan sampun ketemu Allah lewat bimbingan rasa iku mau. Sayaquluna alladziina qalu udkhuluha bisalamin aminin. Malaikat juga takon marobuka. Malaikat iku malah disuruh Allah dawuh udkhuluha bisalamin aminin. Apa? Monggo, panggenanmu sudah disiapno. Bisalamin aminin, perjalananmu untuk wa inna ilaihi rajiun, ketemu Allah aman. Malaikat Mungkar Nakir mau tanya marobuka, yo wedi, Pak. Kisinan. Lah wong sing ditakoni wis cetha. Olehnya ditanya iku sebabnya tidak bisa jawab. Ngoten lho. Kok iso jawab gak usah ditakon, ditanyain gak usah. Wis paham. Gak usah ditanya. Iki nek dalam hadis syariat mengatakan turune koyok kemanten anyar. Wis bapakmu wis nyuwarga, nyuwargi aman. Ini wis gak putus ditalili wis. Wis nyuwargi ya. Sing butuh ditahlili ya sing gelap niku wau. Tapi pertanyaannya nyampe apa ndak? Di ngapura apa ora? Sirik-sirik iku mau dalam hati jenengan karena iman selain Allah dengan bentuk berkasih mesra dengan selain Allah. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Jikalau kau, iki Al-Baqarah 238, estu tidak mung jasadmu ikut tadi sholat, ruhaniyahmu juga sholat, sistem ning rasa waqumu lillahi qanitin, maka bisa kau melaksanakan sholat itu dengan khusyuk atau bertemu Allah. Sebab mohon maaf Pak, kalau kita bicara syariat itu adalah sistem atau ilmu. Ilmu. Untuk menata jasmaniah ini beribadah. Contoh salat. Piye carane ilmune salat jasmani? Oh, ana syarat rukune. Wis, cetha. Lah, nama sebuah aktivitas sholat itu adalah torikoh. Torikoh. Syariat torikot lah, hakikatnya mana? Tujuan. Apa tujuanmu? Menyembah, bertemu Allah. Bagaimana mungkin kita akan bisa bertemu Allah ruhaniyah ini? Lawang ajaran tentang masalah dinu tauhid kita tolak. Gak bisa. Boten sakit. Makanya jangan heran. Masih jenengan dadi wong sing model alimnya notok langit. Notok langit lho, Pak, ya wis notok lah, ilmunya itu wis nggak ono sing bandingi tentang ilmu syar'i, ilmu fikih, ilmu hadis. Tapi dinu tauhid nggak ada dalam diri jenengan. Tetep waktu sholat iku ngadep wajahi selain Gusti Allah. Loh, kok bisa jenengan ngomong ngono? Pengalaman. Proses kita memang gitu dulunya. Seperti itu. Berarti kita masih syirik? Ya, masih syirik. Kita telah mengadakan selain Allah di dalam diri kita. Padahal la taj'alu ma'allah ilahan akhar. Jangan sampai ada di dalam jakati hatimu selain Allah. Jangan sampai ada. Di hatiku ada, Pak, bawahnya. Inilah yang kumaksud syirik khafi. Tapi beliau Nabi Ibrahim ketika ayat ini diteruskan, terakhir ditutup kalimat ngeten. Wa ma ana minal musyrikin. Musyrikin. Dan saya tidak ada minal musyrikin, golongan orang-orang yang menyekutukan Allah. Lah wis. Berarti ayat ini surat Al-An'am 79 tak simpulkan, sapa wonge salat ning atine si ana gambar selain Allah maka syirik. Miturut kacamata hakikat. Syiriknya syirik khafi. Gak terima terserah jenengan. Ini medsos loh, Pak, ya. Didengarkan seluruh dunia. Gak hanya nasional, seluruh dunia. Monggo jenengan sakit hati. Saya bukan maksud memusyrik-musyrikkan jenengan, ndak. Miturut kacamata hakikat rohaniah basiroh, kita itu masih syirik. Sebab rohaniah kita belum menempatkan ini wajah tu wajia, belum menghadap urip. Karena ajaran tentang urip, bahrul hayat kita tolak, bahrul tauhid kita tolak. Ini masa sih kurang jelas? Berarti beliau letaknya bukan termasuk orang yang menyekutukan Allah, dikarenakan ini loh, Pak. Posisi ruhaniyah beliau Nabi Ibrahim itu kisah Nabi Ibrahim, Pak, itu. Karena ruhaniyahnya sudah bertemu Allah. Wajah ruhaniyah menghadap wajah Allah. Praktekin ngeten, Pak. Iki tidak hanya dalam sholat, Pak, ya. Di luar aktivitas sholat juga. Ketika jenengan beraktivitas apapun, misalkan sholat, hati sampean tata dulu rasa iku. Rasakan, imankan Kehadiran Allah di dalam dan di luar jenengan. Ini Pak wujudnya ya. Ati sampean hanifan, kuatkan, condongkan terhadapnya. Karena inilah secara fisik jenengan saged takbir, saged berdiri, saged rukuk, saged sujud, saged duduk seakan-akan. Ini seakan-akan. Ini perilakunya jasmani makhluk. Tapi bukan. Hati sampean kalau sudah yakin karena ini perilakunya urip Allah Subhanahu wa taala. Nek wis arah situ, maka diri jenengan ini, keakuan diri jenengan sudah tidak ada. Inilah sing kula maksud, naiklah pesawat pada titik di mana tingginya itu di Sidratul Muntaha, dunia ini akan tidak kelihatan. Gak ada. Gus, kayak numpak pesawat duit gak ono, gampang. Ono di 20, tuku tampar, ya. Cantol ono nggone pesawat. Gandolo teko nisor. Engko tontonen. Dunia iku semakin ke atas, semakin kecil, bahkan sudah tidak kelihatan. Kalau niku nek nang Lampung, Sumatera, Pak. Sumatera Selatan, Palembang, ngaji pas waktu ngaji kan nggak pesawat. Ngono iki tak praktekno. Ora ketinggal donya iki. Makanya mengapa sing dimaksud Mi'raj itu adalah perjalanan Rasulullah dari Masjidil Aqsa Palestina naik ke Sidratul Muntaha, lepas dunia. Ya ini jenengan khalwat, jenengan noto rasa uzlah di saat aktivitas apapun. Terus, tapi tak ingatkan jangan kaget. Tatkala jenengan iku sudah tunggal kepada hidup, artinya sudah masuk di alam musyahadah yang kami sebut ahad. Jangan heran umpama sampean iku gila, majdub, jadab. Bukan gila sing kula maksud itu turu tembong, mboten. Maksud saya gila, hati jenengan iku mung kekasih Allah tok. Anda tidak akan pernah mencintai selain ini. Itu maksud saya gila. Terserah Gusti Allah engko meletakkan jenengan di khos atau khawasul khawas, itu urusan Allah. Kita hanya bisa ngintir. Apa yang ngintir ya? Mengalir. Kalau diletakkan khos, Pak, mohon maaf, tidak hanya ruhaniah sampean iki putus hubungan dengan urusan selain Allah, akal juga begitu. Gini iki, coro jadab turu tembong. Iku urusannya Allah. Sampai akhirnya tidak bisa campur dengan orang. Karena orang lain tanya jenengan gak iso jawab. Gak sambung. Maune sampean iku sendiri ae. Gembul bojo wis gak gelem, gembul anak ya wis gak mau. Kerjaan ya ditinggal, udah. Seperti orang tidur. Sudah lalai dirinya. Akalnya juga gak sambung. Apalagi hati. Karena saking nikmati bertemu Allah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Kebahagiaan yang hakiki, cinta yang hakiki, nikmat kedamaian hakiki hanyalah bertemu Allah lewat zikir tadi. Zikir inilah rasa, inilah yang jarang dibuka. Padahal ini kunci pertemuan Anda terhadap Allah. Tapi kalau diletakkan khawasul khawas, beda, Pak. Akal masih sambung dengan siapapun. Ibaratnya orang salat, sholat itu masih sambung, rokaat berapa masih sambung. Tapi hati enggak sambung. Inilah yang dimaksud surat Al-Mu'minun ayat 1 dan 2. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Sungguh bahagia, sungguh beruntung bagi orang-orang yang mukmin ketika saat sholat itu bertemu Allah, bertemu Allah. Bahasane teng mriku mboten liqa. Bahasane teng mriku adalah khasyiun. Fi sholatihim khasyi. Khusyuk. Gini. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Ini ajaran sudah digelar. Tidak hanya secara sembunyi-sembunyi, tapi secara terang-terangan. Sekarang bagaimana cara umat meminit, menerima dari ajaran ini? Asumsinya bagaimana? Terserah panjenengan. Anda terima monggo, tidak Anda terima yo monggo, itu bukan urusan saya. Sebab tentang fafirru ilallah, kembali lekas bertemu pada Allah, saya ini statusnya inni lakum minhu nadhirum mubin. Saya hanya diperintahkan menyampaikan saja, bukan untuk memaksa Anda beriman. Tidak boleh saya memaksa Anda untuk mengikuti dan mengimani daripada ajaran ini. Ndak. Saya cuman memberikan nasihat saja, memperingatkan saja, menyampaikan saja. Urusan diterima dan tidak itu bukan ranah saya. Silahkan yang nyinyir, monggo, tetap saya terima dengan lapang dada. Silahkan yang menerima, monggo. Ingat, filosofi mengatakan saya lebih baik jadi ayam ngengkremi telur tiga tapi dadi ayam daripada 1000 tapi semua buan. Apa bahasanya? Bahasa Indonesia ini buan ini apa? Bungker. Enggak jadi. Mengapa bungker? Mengapa yang tiga tadi jadi? Karena di dalam yang jadi itu, dalam telur itu ada las. Ada Nur Muhammad. Mengapa ada Nur Muhammad? Karena dia masuk dalam golongan ketika saat dinul haq itu disampaikan, wa minhum man hadallah, menerima. Inilah calon las. Cara bahasa telur las. Sel yang ada di dalam telur. Tapi yang 1000 menolak. Wa minhum man haqqat minadh-dhalalah. Ditolak. Akhirnya tidak ada las. Engkremen sampai 100 hari. Ya Allah, Pak, nggak akan muncul namanya hidup, wujud hidup ayam. Anak nggak mungkin. Kalau ini meletus, Pak, mohon maaf. Telur yang sudah buan, apa sih bahasa Indonesia ini buan ini, Rek? Baunya, masya Allah, sampean tahu sendiri, gitu. Ya seperti itu. Makanya perkara saya ngaji bab ini, orang 3 atau orang 1000, mohon maaf loh ya. Bahasa teori saya mending tiga tapi mancep daripada 1000 menolak. Itu bahasa hitung-hitungan loh, Pak, ya. Tapi saya tidak ada bahasa hitung-hitungan karena إني لكم منه نذير مبين. Tugas saya cuma menyampaikan, tergantung umat itu menerima atau tidak bukan urusan saya. Wis, terakhir, jenengan yang sudah mancep, wallahi billahi, demi Allah, kalau hati rohaniah itu sudah sambung lewat rasa menyang urip, mesti dunyane slamet sa akhirate. Gak usah amin, wis mesti. Bahasa amin kan syariat jenengan. Rapopo. Ah. Sekarang ayo dibuktikan. Ayo dibuktikan. Sebelum jenengan masuk di dalam pengajaran dinu tauhid notoroso. Ketika jenengan menghadapi kondisi dunia yang gak enak, misalkan, ati sampean sumpek mboten? Panas. Gusti Allah itu nguji kehidupan itu ada tiga. وزين للناس حب الشهوات, pertama من النساء, kedua والبنين, ketiga القناطير المقنطرة. Nyuwun sewu. Gusti Allah nggak akan nguji di luar batas kemampuan Anda. Lah, ngaten nggih? Ujian yang terberat bagi seorang suami manakala kehilangan istri. Ujian bagi seorang istri manakala suaminya dicucuk pitik. Disosor bebek. Coba hati siapa yang tidak panas? Bapak Ibu, mangan ra penak, turu ora iso nyenyak. Itu ujian yang terberat. Coba ketika ngadepi itu, sampai belum ada hati kita adalah ilmu rasa. Mesti ngamuk-ngamuk, nafsu amaroh iku wis bantengi metu wis. Mripate iku dosa muka niku wis buta, sebutane gak toto. Wis kewane metu kabeh. Kata saudaraku di Madura, kalau istriku wis diutik wong, jarok, jarok. Lah, ngoten nggih. Intine ning donya wis panas, Pak. Udah, kita nggak diuji Allah lewat istri, lewat anak. Ketika kita memberikan nasihat, didikan kepada anak, anak itu nggak mau mengikuti, malah bantah. Bagaimana saya? Panas ngadepi ini. Kadang-kadang sampai tega orang tua itu membunuh anak gara-gara Udah, yang nomor tiga, القناطير المقنطرة, dunya brono sandang pangan papan gak duwe belas. Kehidupan kita ke sana hutang, ke sini hutang, wis. Akhirnya apa? Gantung diri. Sumpek, Pak, panas. Loh, ini loh bentuk kalau ruhaniah kita nggak selamat. Udah, oke, ini yang nggak enak. Kopdi, sekarang yang diuji enak. Istriku nggak satu, Pak. Empat. Ayo, ayo kau, babe. Loh, iku ujian. Nganut. Wis tah manut. Mesti sampai takut kehilangan. Takutnya itu bentuk jenengan ini di dalam hati sudah nggak nyaman. Tinggal budal ngaji, gak WA kok. Wis. Kita tinggal kerja, kira-kira gak selingkuh lewat WA kok. Sebab aku sering melihat yang tadinya HP nggak ada password sekarang di. Password, ada apa ya? Nang jeding digawa, nang kamar digawa, turu dan isor bantal. Wis jelas jenengan kali kula sebagai orang laki-laki suami curiga. Karena perilaku yang tidak biasanya. Lah, ngeten nggih. Kita khawatir dengan hal itu sudah bentuk kita itu disiksa. Nyun sewu, anak qurratul a'yun, nyenengno, Pak, nyenengno. Dunya yo ngono. Mewah, pangkate mewah sampai presiden apa? Takut hilang. Takut kehilangan semuanya. Padahal sudah jelas walillahil masyriq wal maghrib. Semua itu milik Allah. Adanya pada diri kita minongko secara syariat titipan. Tapi nggak sadar kalau itu milik Allah dan itu cuma sekedar titipan, nggak sadar. Tapi ngaji ini sadar. Tapi prakteknya ora sah. Bentuk kita takut kehilangan jabatan, kehormatan, kemewahan duniawiyah kita. Bentuk takut kita seperti itu sudah dikatakan hati kita nggak nyaman di dunia ini. Padahal nanti setelahnya tinggalkan semuanya, ya wis gelap. Sampai gak percaya siapa di sini yang pernah mati? Kok wong tahu pernah mati? Terus didusi, dikafani, dibudalke, terus diuripno maneh Gusti Allah. Aku yakin dia akan bisa bercerita bagaimana kehidupan setelah kemati? Jawabannya cuma satu. Surat Al-Isra. Ya. Al-Isra ayat 72. Jawabannya ada di sini. Barang siapa saat di dunia hatinya belum bertemu Allah, itu disebut hati yang gelap, maka dia di alam barzah juga gelap dan menakutkan. Garakno menungso kalau sing mati to ora tahu si mati. Dadi setengah percaya setengah gak. Lah ngoten ta. Pada itu hak ruh akan dimasukkan alam barzah, wa min waraihim barzakhun. Dia akan dimasukkan dinding yang tebal. Orang syariat mengatakan barzah. Barzah itu maknanya dinding, dinding yang tebal. Gak bisa keluar. Kan ada lagu ben malam Jum'ah ahli kubur podo mulih nang wis. Nggih mohon maaf, aku gak merotes. Tapi kurang setuju. Mboten protes, tapi kurang setuju. Gak dijelasno ahli kubur yang bagaimana yang isok mulih. Ternyata mereka yang bisa pulang dia sebetulnya tidak hidup. Sebetulnya dia tidak mati. Cuman pandanganmu ae mah sebetulnya dia hidup. Tapi kita tidak tahu kalau dia hidup. Inilah yang Allah kasih izin. Cara guru-guru akhirat kita itu termasuk di samping tabi'ina tabi'ina solihin, termasuk aulia, termasuk para rasul. Lah niku. Baru. Tapi nek sing dimasukkan di dalam alam barzah sing gelap tadi, wong kedinding ya Pak, ya nggak bisa, nggak bisa. Aku yakin nggak jauh doa mereka-mereka yang ada di golongan yang sudah ketemu Allah, nggak jauh doa. Lagu ini kan mang mulia iku krana gak dikirimi donga. Lah ngoten ta ya. Berarti mengharapkan doa. Artinya supaya dituntun. Bagaimana mungkin kita bisa menuntun Wong kita buta pada Allah, mereka buta. Bagaimana mungkin orang buta menuntun orang buta bisa nyampe ke tujuan? Ora percaya, mengki mantuk wong loro nek gak akeh. Meremo karo gandeng ngono, tuntun-tuntunan nang omah. Iso tutuk omah? Bisa nyampe rumah? Enggak bisa. Kecuali Anda punya anak soleh. Soleh ku makrifat. Nah, ini. Makanya guru-guru kita yang sudah mangkat, guru akhirat kita yang sudah mangkat, lah ini. Sing nuntun bahasa proses ngono sing nuntun bisa. Tapi asline sing nuntun iku mung Gusti Allah, ngaten lho. Karena orang makrifat itu sudah lepas diri, keakuan diri makhluk lepas, berarti yang menuntun adalah Allah. Al-Isra 72, barang siapa saat di dunia belum bisa bertemu Allah karena dia itu menolak ajaran tentang dinu tauhid, maka dipastikan dia akan masuk barzah. Gelap pada Allah. Wa sabila, dan jalannya bahkan lebih gelap lagi, bahkan mereka akan tersesat. Nggak percaya, pulang secara fisik. Pulang meremo, tapi mesti Anda tersesat, keceglung got, nabrak tembok, nabrak mobil. Wis tane gak percaya, buktekno. Ini jasad minangka percontohan. Ruhania ketika saat gelap hati kita disebabkan isinya duniawiyah, sama gelap pada Allah, ngawur, Pak. Ngawur. Lah, masa di mana kita belum pada waktunya datang, sisa umur kita, wahai ya ayuhannas, saya katakan wahai manusia, lekaslah urusan agamamu apa terserah, lekaslah ruhaniyahmu itu kembali kepada Tuhanmu. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu min qabli ayyatiyakumul adzab. Az-Zumar 54. Kembalilah lekas pada Tuhanmu sebelum datangnya kematian. Jikalau tidak kau lakukan, tsumma la tunsharun, ruhaniyahmu tidak akan dapat pertolongan. Ya ini, Iwan. Sengsara, aku sengsara, sengsara, sengsara. Ya udah, qad aflahal, qad khosiral ladzina kadzabu. Pun terserah. Memang saya akui, Pak, jenengan menangi masa di mana ini diajarkan terang-terangan. Kami mulai tahun 76, waktu ibtidak kelas 4 itu tidak seperti ini. Sampai kemarin tahun 2014, kami mendapatkan keterangan tentang ngaji rasa niki, ilmu tauhid ini. Sanepan tok, bingung. Ndas iki, Pak. Tanya gak boleh. Dikon ngrungokno tok. Ternyata wong kula pernah meksa nakoki takok tentang Allah terhadap Mbah Khozin Pondok Ringin Agung Kediri. Kula dipisuhi, Pak. Pisuane iku DANCOK. Nggih. Wis sampean maca dhewe niku. Nggih, kula dipisuhi ning ngarepe tiyang kathah. Masalahnya kula tanya ning ngarepe wong akeh. Niku tanggal 15 Syawal. Sekitar tahun 93. Beliau masih sugeng. Lah, Mbah Khozin niku memang tokoh tasawuf, Pak. Di samping dia iku ahli ilmu falah, juga ahli ilmu tauhid. Saya tanya, "Mbah, wujude Gusti Allah iku pundi, Mbah? Sing yok napa?" Mboten dituduhaken niki, mboten. Langsung misuh niku wau. Ngarepe tiyang kathah. Kula nggih wedi-wedi ndredeg, Pak. Tapi kula yakin misuhe beliau itu tidak koyok misuhe wong muring-muring. Aku yakin misuwe niku jelas bikin barokah. Muring-muringe guru akhirat iku, Pak, terhadap kita bukan godob, tapi barokah. Ngaploke, ngiloknone, ngongkoni iku sebetulnya walaupun berat, iku sebetulnya barokah pada kita. Ternyata apa, Pak? Setelah itu kulo dibisiki. "Ngger, jam 12 bengi kok rini ya, teko pondokmu." Pondok kula wonten Sumbersari. Mbah Fakih mlaku mrene liwat sawah. Wis ngoten niku sanepan, Pak. Tapi murid mboten saged ngartekno. Ya liwat sawah mlaku nggih ngoten niku. Bah ana ula, bah ndak. Wong jaman niku listrik dereng wonten. Tasik diesel ngeten teng pondok. Akhirnya kula nggih jam 12 rawuh. Kira-kira jaraknya 2 kilo, Pak. Padahal nggih wonten dalan sing enak, Pak, aspalan. Kula dikengen lewat sawah. Ternyata apa maksudnya, Pak? Kita diajari guru-guru akhirat kita menghadapi problem-problem yang sulit dipecahkan. Problem gak enak, anak loro, bojo minggat. Gawenan niki yang ngono sepi lah. Itu jalan. Wis diikuti ya mawon, diliwati mawon. Lah, jenengan akan lolos dan tidak tergantung ati sampean wis ketata rasane apa durung. Nek wis ketata mesti aman. Ternyata apa beliau? Jawabnya terakhir. Mek ngeten. "Ger, Gusti Allahmu iku gak padha ambek Gusti Allahku." Ning ati langsung kaget, Pak. Wih, berarti Gusti Allah akeh ya. Gusti Allahmu iku akeh. Gusti Allahku mung ahad. Kula nggih mboten wani takon maneh, kok dipisui maneh. Mboten. "Nggih, Mbah, mek ngoten tok sendika, Mbah." Tapi nggih akhirnya diterangke. Ning atimu ana gambare wong wedok, yaiku Gusti Allahmu. Ning atimu ana sok rumangsa alim, yaiku Gusti Allahmu. Ning atimu ana gambar macem-macem urusan duniawi, yaiku Gusti Allahmu. Gon. Lah, sing dimaksud Gusti Allahku iku ahad. Urip iki, ngger. Pun nyandak pun kula. Akhirnya, "Nek kuwi kurang percaya, ngger. Bukaan surat Al-Hadid ayat 3." Langsung kula buka, Pak. Bunyine ngene. Huwal awwalu wal akhiru wadh-dhahiru wal batinu. Gusti Allah iku wujude ya ning awal lan ning akhir setiap aktivitas apa. Sing nguasai segala hal awal dan sampai rampung iku Allah, ngger. Zahir lan batin ya ning jaba lan ning jero ngger. Ya ning nduk ndi ae, ngger. Wis pun. Kok umpama cara akal kula mboten wani takon, mboten cair, Pak, nggih. Berarti pisuane Mbah Khozin niku barokah munggo kula. Lah, ngoten lho. Terakhir, "Mbah, kula mboten sampean tutuk sandal." Kula malah ngoten terakhir. "Mboten sampean tabuki sandal, kula siap." Ngoten niku diguyu. Diguyu. "Ora usah, wis ndang bali nang pondok." Iku lho bali. Padahal mboten angsal, Pak. Dalu melewati jam malam itu keluar dari pondok tanpa ada seizin dari Tapi kula mboten. Nekat-nekat, resikune kula digondol. Nek konangan mesti digondol, nek gak ya wis gak. Dadi kula nekat, bondo nekat berangkat nenggane pondok Ringin Agung niku. Akhirnya kula mulih ya pengurus galuk sing ruh, akhirnya mboten digondol. Nah, wis. Aman ngoten. Ngoten niku nggih guru-guru kita. Sanepan. Kita sudah enak, Pak. Untuk zaman sekarang, masa sekarang sudah digelar secara terang-terangan. Tapi jangan enak-enak. Titenono. Perkara nek wis digelar secara terang-terangan, ra suwe. Apabila kaum itu masih tetap mengingkari walaupun itu diberikan secara terang-terangan dan mudah, apa yang terjadi? Saya akan prei, Pak, gak ngaji. Udah, tugas saya sudah selesai. Akhirnya apa? Allah akan mengutus utusannya berupa malaikat turun ke bumi wa ahlaknahum, akan membumi hanguskan kita. Udah. Itulah sejarah-sejarah para rasul ke atas itu memang begitu. Tinggal nantinya Allah membentuknya penghancuran lewat apa? Macam-macam. Kalau umpama zaman Nabi Nuh berarti banjir bandang. Jadi sekarang tsunami. Piro ini? Gusti Allah nek numplek nih lautan, ndak ngoten nggih? Berapa? Wis sampeyan titeni. Saya bukan ahli paranormal, saya bukan orang yang ahli tahu, bukan, Pak, mboten. Saya cuman mengatakan sesuai kisah sejarah-sejarah Nabi dan Rasul para umatnya seperti itu. Cuman macamnya banyak, macam-macam. Ada yang gempa, ada yang hujan apa batu. Tapi di situ diterangkan wa anjainahu ma'ahu, dan kuselamatkan orang-orang yang masuk di dalam kapal. Bahasa Nabi Nuh, sopo sing mlebu kapal Nabi Nuh mesti selamat. Ma'ahu, sertane Nuh. Niki nek kula artikan, dialah kapal itu adalah dinul haq. Udah, ruhanya sampean selamat ning dunya iki sangka dene kekejaman hawa nafsu, apalagi setelah kematian. Udah bebas. Penak. Kalau saya terjemahkan secara fisik syariat, pasti akan terjadi penghancuran Allah lewat malaikatnya yang diutus. Jadi malaikat wis gak ngaji, mboten. Langsung cara laut ditumplek, cara gunung dijeblosne, cara bumi didelepne. Wis, lewat apa besok? Yes, kita tunggu. Kita tunggu. Tapi yang menarik adalah wa anjainahu ma'ahu, dan kuselamatkan mereka yang mengikutinya. Ma'ahu, beserta orang-orang yang percaya di dalam dinut tauhid. Pun, ayo diperiksa awak dhewe, jenengan wekdal sadurunge nampa niki ati sampean piye ketika menghadapi kondisi dunia? Monting, Pak. Tapi setelah jenengan hati sampean kemasukan rasa membangun rasa kepada Tuhannya, gak gampang monting jenengan. Walaupun besok apa yang dimakan sekarang gak ada, mboten gampang monting. Sebab ayatnya sudah jelas, ala inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Ingat, sesungguhnya para kekasih Allah apa? Yang masuk di dalam dinu tauhid dan mengamalkannya. Mereka la khaufun alaihim walahum yahzanun. Gak mudah khawatir, gak mudah takut, gak mudah gelisah. Karena apa? Rohaniah selalu menghadap kepada Allah. Bentuknya iman, rasa di dalam diri jenengan tidak ada yang lain kecuali aku Allah. Paham ya? Bapak Ibu, itulah. Apa yang telah diberikan oleh Allah disimpulkan, nyembah yang benar adalah ketika yang menyembah sudah bertemu yang disembah. Bisanya bertemu, pertama prosesnya mau tidak mau wajib hati jenengan masuk di dalam ajaran dinut tauhid. Lalu mengamalkan sesuai petunjuk yang disampaikan guru-guru akhirat kita. Akhirnya kita kholwat, kita zikir dengan zikir rasa, disitulah akan terjadi pertemuan. Ingat, kesimpulan ini dimasukkan di dalam surah Al-Kahfi ayat 110. Ada dua syarat untuk bisa bertemu Allah. Pertama, wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan. Bangunlah rasa alias dzikir rasa. Ketiga, satu iki, dua adalah wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Lepaskanlah dalam hatimu makhluk-makhluk apapun. Keakuan makhluk dalam diri jenengan ketika beraktivitas apapun lepaskan. Berarti nafi. Nafi atau tidak boleh menyekutukan Allah. Syirik harus lepas. Pun niki kesimpulannya. Al-Kahfi ayat 110 atau ayat yang terakhir. Barang siapa yang ingin bertemu Tuhannya, pertama falyamal amalan solihan. Ini penegasan Allah yang ditegaskan oleh Kanjeng Nabi yang sekarang diteruskan guru-guru kita akhirat. Kedua, hati falyamal amalan solihan itu hati jenengan tetap noto rasa. Yang kedua, wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Ketika Anda beraktivitas apapun, jangan pernah hati kita menyekutukannya, alias lepaskanlah keakuan rasa, keakuan diri sebagai makhluk yang segala-galanya. Setelah itu akan muncul akunya Allah di dalam diri jenengan yang segala-galanya. Kita.